Salut. Selalu ale. Pripun kabare sederek-sederek? Alhamdulillah saya. Adem nggih. Adem. Lumayan. Teng riki rada anget. Jejer Mas Imam soalnya. Napa nggih supados rada anget ngoten? Pripun? Hah? Rampak osing. Oh, nggih. Mas Is. Hai. Niki Mas Is niki termasuk pemuda setempat. Lancar Mas Is perjalanan? Macet? Macet. Enggak apa-apa niki tunggu dulur-dulur niku muga-muga swargane luwih dhuwur. Amin. Rezekine luwih akeh. Amin. Sing jomblo. Sing jomblo saya tabah. Saya suwe. Sami sehat sedaya nggih. Amin ya Allah. Wah, kayak ana huru-huru wae. Iya, Gus, iki kan dalam rangka hari jadi iku lho. Oh iya, hari jadi. Salah tiga, yang ke? Yang ke 1268. Tepuk tangan untuk salah tiga. 1268 dangu lho niku Mas. Suwe tenan niku. Sing pengen mlebu swarga sapa? Ngacung. Oh kabeh pengen kok no, pengen. Oh ruk ada boten kabeh ngacung kok Mas. Oh ngono ya. Soale ora ngerti swarga iku apa. Oh swarga kuwi seruwa-seruwi sarwa lega. Enom terus ora tua. Perawan terus ora rondo. Joko terus ora dudo. Sehat terus ora lara. Penak terus rare koso. Urip terus ora mati. Matimu kuwi dijak warai basa kok mati. Sedo. Sedo apa-apa sarwa sedo. Ana. Heeh. Otomatis mati. Ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Satu kata sing ampun jenengan lepaske niki, nggih. Sareng-sareng monggo saya minta nada. Sareng nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekali lagi. La musik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kunci Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah kula nyekseni mboten wonten pangeran malih kejawi panjenengan. La ilaha illallah. La pindah malih monggo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ajine
Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Suwargo. La ilaha illallah. Ora ono kalimah liyo. La ilaha illallah. Allahumma salli wa sallim. Kayak ngene iki salat tiga, top tenan, top jos. Ya Allah, muga-muga sok ben swarga kabeh nggih. Amin. Gus Is, ya, menika wonten Mbak Nia. Kaget aku. Wonten Tante Nia. Yeah. Kalian Budi Yuli. Oh, Jee. Tante Nia, Jee. Tante Yuli. Aduh. Ya? Disapa dulu. Oh, nanti. Ini Ibu Nia ini dari jauh-jauh dari, iya, dari Mojokerto. Mojokerto, ya. Terus Bu Yuli ini dari Jombang. Monggo mau disapa dulu, disapa Mbak Nia apa? Atau Mbak Yuli dulu, monggo. Oke, tasik niki adem. Terus nggih. Sarang-sarang nggih. Suwantune panjenengan di banteraken nggih. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin sarang nggih saged nggih monggo salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala jadi sukses alhamdulillah. Salat tiga makmur bupati ne jujur akeh tawuran na Rasulillah, salatullah,
kabari sae alhamdulillah dang oleh jodoh alhamdulillah jodone ayu sing lanang baleni nggih baleni jodone nek sing niku lak jodone ayu sakniki jodone ganteng tapi ne trewet ya sing jelas sing jelas nyawang Mas Imam nadane salah piye piye antara naudzubillah dan alhamdulillah disayang Allah disayang jeng Nabi sayang Cak Nun disayang setan yo bareng-bareng jane isih ana sing kurang kok. Nggih. Prancis menang. Kroasia menang. Karepmu arep alhamdulillah wa naudzubillah monggo. Nggih, monggo Mas Is. Iya. Mas Doni, Mas Imam, Mbak Nia, Mbak Juli, ini kan ditaburi barokahipun Allah sangka langit. Amin. Kabeh, kita dengarkan dulu ini ada pembacaan kalam ilahi oleh Mas Zidni Muhasyim. Iya. Ya. Semuanya didengarkan, mudah-mudahan menjadi keberkahan kita semuanya yang hadir di malam hari ini. Amin, amin. Ya mujibas sa'ilin. Monggo, katurakan Mas Zidni.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi mulku as-samawati wal-ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi khalqi as-samawati wal-ardi wa ikhtilafi al-layli wan-nahari la ayatin li-ulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماء ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Rabbana Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytan. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ رَبَّنَا إِنَّنَا سَمِعْنَا مُنَادِيًا يُنَادِي لِلْإِيمَانِ أَنْ آمِنُوا بِرَبِّكُمْ رَبَّنَا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا وَتَوَفَّنَا مَعَ رَبَّنَا وَآتِنَا مَا وَعَدتَّنَا عَلَى رُسُلِكَ وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّكَ لَا صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maha benar Allah dengan segala firman-firman-Nya. Teman-teman semuanya, sahabat-sahabat semuanya yang hadir,
sambil ini masih menunggu Mbah Don sama bapak-bapak semuanya baru dahar, lanjutakan selawatan nggih. Reso ta? Nggih, alhamdulillah. Mas Doni, Mas Imam. Nggih. Aku minta nada E. E minor. Saben malam Jumat ahliku bertile. Dong apa? Tuku pulsa. Ngopi. Ngopi. Nonton Prancis. Saben malam Jumat ahliku bertile ngoma podo jaluk donga wacan Quran sak kalima lamun rati wene banjur bali brebes bali nanti brebes eh brebes bali ten pundi ten eh bali ten kuburan kuburane pundi niki duh tenan kuburane brebes ya wis sing gentenan ya sing monggo nek arep jeng dhisik ya monggo kula tak keri ae apa aku keri kowe dhisik bareng mawon po eh bareng mawon po bah ora enak bali nang kuburan ahliku bertetangisan sarak coba soli Sunny was